Matur sembah nuwun. Ya. Bali meneh neng Kecamatan Semanu no. Ya. Nek mau bengi neng ngendi jeneng iki Munggi Wareng saiki yo ming cedhak karo sing mau bengi. Kene sowan nono ing Mojo Ngeposari. Rasulan catur manunggal tegese patang pedukuan dadekke siji no. Luar biasa. Ya. Lan iki ngendikaning para bapak-bapak panitia bisane iso rasulan iki mergo kamanunggalaning para karang taruna, para nom-noman ingkang padha gawe acara rasulan sarta mandhegani acara rasulan disengkuyung dening para sepuh luar biasa no. Iki nom-noman sing padha gawe ening catur manunggal kene. Yo jarang-jarang terjadi yo, Mak. Jarang-jarang terjadi. Adate piyai nom iki sing digoleki yo sing bangsa sing gayeng-gayeng kaya ndangdut ning nyatane bengi iki wis pirang-pirang acara wis dumadi ana ing anu latar jembar kene. Yo. Saka pengajian-pengajian akbar, ketoprak, dangdut lan bengi iki ditutup kanthi pementasan wayang kulit. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ora ana atur ingkang wajib diaturake kejaba muga-muga pengajaping para pinisepuh ingkang disengkuyung dening para wira anem. Yo. Muga-muga tansah diberkahi dening panguwasaning Gusti ya, Nak. Yo. Kabeh bisa luweh tinimbang ingkang wis kepungkur sesuk-esuk sak pengarep sak setahun rong tahun lan sak piturute catur manunggal patang pedukuhan tansah manggio ayem tentrem nir ing sambikala pinaringan kebagas kewarasan sing paling wigati tetep rukun catur manunggal mau no. Yo. Tetep ruket lan tetep guyub rukun sing dijaluk ya ngono sing dijongko bisa kasembatan, sing digayuh bisa lulus saka keparenging Kang Mahanasa. Amin. Sing dijaluk ya kuwi ya, Mak. Iya.
Ya diaturake. Iki neng bintang tamune, nak. Nganti lali aku sapa? Mbak Waluyo karo Mbak Niken. Oh iya, mau aku nganti sak plengan kaya lali mau wis jejer aku omong-omongan sedilo. Ya. Ya diaturi tindak panggung kene. Ya. Klintong klintong numpak andong ngebel klingklong. Kaya kaya si ikete ijo surjane ya ijo. Nggih, mulane ku mlaku adoh karo kandang. Lah kok adoh karo kandang? Aku didilak pedhet. Ijo-ijo ya, Pak. Apa mongso uwong kok beda karo kalonjana ra ijo. Nggih, sampean-sampean arep muni ngono tak cegat isik. Nggih. Waduh Mbak Niken sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak Cange. Iyae kok saya ginuk-ginuk jane. Saya seger iki. Nggih, saya seger cacate kok gelem ro waluya. Gumun kula nggihan. Ya ora apa-apa, ndek bojo tuwa iki malah kowe iki kudu matur nuwun. Kok iso matur nuwun? Lah ya wong tuwa iki apa-apa sabar ora usah dadak sing-sing. Duwe bojo lengku ngragati piye tak deplokke beling iki glo nganti kaya ngene. Kok deplokke beling? Ora deplok kuwi iki anu apa jeneng iki apa nek kuwi saiki? Kain seribu payet. Nah, kain seribu payet kok. Oh lah ya. Sing model saiki kok ya. Aku ngerti kowe malah kaya wong beleken iki kan. Lha kepiye, Pak? Wis kemepyur kabeh wis. Lha apa to nek nggulung ngene. Lha anggere obah ngene malah saya marahi mules. Lah kok mules kepiye? Oh, munine wong biyu-biyu. Tak kira nek kelap-kelipe kok njuru mboten ya. Iya. Niki acarane napa? Rasulan padusul. Rasul, rasul. Catur manunggal Mbak Waluyo. Nggih, ra iki rapat. Sul? Usul. Dadine nek rasul kuwi sadurunge ana wayangan iki rapat sik terus masyarakate do usul. Eh. Wayangan wae ono sapa dalange Seno Nugroho sing miring. Tegese eh kepiye maksudnya miring kepiye? Regane iki miring. Oh, ngono. Mak tratap aku. Aja gampang tersinggung. Wong iki tembung sing nampa kudu wong sing pinter ora dipangan mentah. Ya ora apa-apa. Senengane pembelaan. Ya ora apa-apa. Kayak rasul iki apa, Mbak? Ra iki rapat, rapat kali usul. Nggih, dadi sadurunge anake kok ngene iki mesti rapat sik terus do usul. Nggih, luar biasa. Catur manunggal. Catur empat pedukuhan menika. Nggih, wis pokoke. Ning sampean ya bener nek regane miring wong ning undang taun 2018. Nah, nggih, kula ning. Dadi regane rega 2018. Iya. Ning Gunung Kidul iki mijiran kabeh kok. Mijirane piye, Pak? Mijiran pinter-pinter mikir nek arepne wayangan iki kapan ling ngundar sak durunge 2 taun ngono dadi regane ora melusuk ngono lho melu. Iseng melu taun wingi ngono ya. Perkara bensin mundak ya sak karepmu ling ngundang wis biyen kan. Nggih. Wah komplit Sinti Asto Mbok Cange. Wah nggih, ya ming nika mens ada wonten sing izin mergo nek rayine operasi dan harus ditunggu. Iya, meneh operasi pancen kudu ditunggu. Nggih. Soale aja nganti kleru kaya tanggaku. Klerune piye? Tanggane operasi pripun? Kleru operasi sikil ganti sikil kleru wong lanang sikile wedok siji. Lah terus kepiye iki? Lah kleru to bareng mari ngono nek pipis ngene sing siji ketekok sing siji jejeg ngono. Wow,
Beda sikil lanang karo sikil wedok iki beda kok ya. Wah, kuwi pas mati lampu le operasi dadi le masang iki kleru kok. Kan ya. Ora isa-isane lho jenengan. Ya le konangan ki bareng arep pipis lho kok sing siji kok ngenang ngene kok sing siji jejeg ki ngopo? Lah sikil wedok. Aku cilakane nek le operasi tekan pinggang lho. Lah mesti ya loro to. Ya ampun kok aneh-aneh. Niki kalih anak kula mboten bojo kula. Oh karo putrane to. Nggih. Kata saya aku kok di anak kau ni, rasanya wasis kurang ya orang. Lah kepiye pak? Nah yo, wong dombate ni mau tukar ini mau kon. Ki anakmu pak, oh no rapper coyong. Takono dewi ki anakku, aku. Yo nek aku ni yo rapper coyong. Nun sewu lo, putrane putri ayu ni kau yang uno kok. Bapak ni kok gendiro. Kok gendiro, mau mengar ngelok ke cangkem ya kewer-kewer. Aku orang ngelok ke lo pak. Orang ngelok ke cangkem gue. Maksudnya ki iso berkibar. Wis saya nemen kowe. Eh sabung. Ya niki ya anak kula tenan ya ning tekne lengko ngijap iki mbokne mbiyen wis meteng 3 sasi. Lha kok meteng 3 sasi kok dijap iki piye? Lah tek nambangane ra ndanu ya niki rak ya anakku. Lah sing ngijapi rak aku to. Nggih. Nah nek bayi iki umure mau meteng pirang sasi? 9 sasi 10 dina. Sik umah 6 sasi iki ora lumayan. Berarti aku ki udah anakmu. Weh anakku, kowe ki le 6 sasi ki le kungi ngoni mbokmu yo entek perang-perang piring kok dadi. Iki anakku. Iki jenenge wong lanang nekat yo. Weh nek ra nekat ra umantenan ya saiki kowe sampean aneh. Lho duwe anak kok ngene. Wah, jian. Kepiye, Pak? Jos tenan dedeg piadeke. Wah, jian. Apik to, Pak? Wah, apik lah anake walu. Ya lah ya wis ene. Gegere wae kaya blabak kayu munggur. Masa blabak kayu munggur berarti yo. Wong niki napa-napa pinter. Nggih. Ning ketok anggere jangan cemplange ngopo to niken ya anggere jangan kok cemplangi terangane mung mergo HP. Kok HP? Anggere pulsa. Lho kok sik hubungane jangan roh HP niku ora ado to kok. Lah sampean kudu tekan kono le menggale. Nggih. Kok iso cemplang perkara hal ini? Dini di ceket kan gue tuku jangan karo bumbon yang selawe gue tuku pulsa. Masa jangan main selawe kurang uyah, kurang moto, kurang rese, kurang pete, mergo. Masa harap cemplungi HP rak yora enak. Bukan ketean kuota. Kuota kuota. Kan jangan malah gue tuku kuota. Ora apa-apa ya. Sekarang zaman sakniki niku neko-neko. Oh. HP yo sok nyilakani barang ki yo ono. Kok HP nyilakani? Alah, kowe ora percaya to. Kelingan ora. Kepiye? Zaman mbokmu udunen biyen. Terus aku nelpon karo sing ngendrang kuwi Mas Mantri. Mas Mantri, mbokku ki udunen 3 sasi ra mari-mari. Piye ya Pak Mantri? Halo, anu Mbah Waloyo anu. Anu nek anu plotroten matane. Nah, aku... Terus kepiye terus? Kok ayo iso? Mbokku turu tak plotrot matane. Kleru jenengan ki sing napa ya kleru. Maksude kuwi kon mlotot matane sing go nudun kuwi. Lah ya aku terus nundes Mas Mantri. Mas lah kok malah mripate mbokku lara. Maksudku plototen matane udun, Mbah. Ning tekan nggon matane iki pulsaku entek ngono dadi yo. Malah malah lara dadi lara mata kalau lara udun. Allah sampe. Udun, eh Mbak, udun iki nek dicotot nek metu matane to kae. Lah nggih. Nah ngono lho Pak maksude iki ora gek. Lah yo mung plototen matane ngono lah yo tak plototen ning lelara iki sing paling disayang ming udun. Lah kok iso? Kok iso? Lho manggon. Wong nyatane udun diplotot kok disayang piye? Lho manggon ning nggon bokong ngono anggere kumat no. Ora ana udun kok ning kene wis ora ana. Mesti dilus-lus. Yo mesti dilus-lus ya Pak. Heeh, mula kowe udunen to. Endi? Ora, dah tak elus-elus. Ora. Aku ra udunene ngagi lara. Oh iya. Lara gulu. Lara ya diperiksake ning dokter no. Ya wis tak periksake ning dokter ngendi endi, Pak? Ning wong ya jenenge urung kacek kuwi mau. Dokter ngendi? Lah dokter ngendi endi nggon bagian saraf, bagian nggon. Wah, lho iki mak biar. Kulonku dokter ampuh. Wuh, apa kuwi? Sapi lempah wis iso mlaku, Kak. Kuwi jenenge dokter hewan. Kuwi ning pinter dokter kewan lho. Ya ora ya pinter dhewe ya dokter ahli penyakit dalam. Nah, saraf kuwi pinter. Nah. Neng sapi loro rasa takoni langsung suntik jus. Neng nek dokter umum sakit nopo, Pak?
Mumpet. Nek dokter kewan? Nek dokter kewan rasa takoni wis unu-unu-unu-unu wis genah lara iki jus. Ora tahu ya sapi ditakoni lara apa ping. Ora neng. Ning ya kadang-kadang dokter rumo barang ya sok nekat to. Nekate? Lara mata ya suntik nggon bokong. Iya. Lara untu ya suntik nggon bokong. Apa-apa kok suntik nggon bokong ngono lho. Lah mergane iki nek bokong kuwi pusat, pusate penyakit. Oh, jadi bokong ki pusat. Iya. Nek ngono PKK rapat ning pusate, rapat ning bokong napa piye? Lah niki pripun, Mbok Cange? Kula sing jelaske. Piye ya le jelaske? Wis diyani wae. Ya ngomong karo wong radong ki cukup diyani mawon, sampean ndak malah pusing. Ya ah. PKK ki nek do rapat ning bokong. Lah ya iya pun kuwi terus ngelanu nglenggono ya. Lho sampean arep ngedoke pripun? PKK rapat ning pusat. Pusat itu iso diarani umpama Mbak RK ya pusat. Oh. Terus kelurahan ki ya pusat. Oh. Kecamatan ya pusat. Ora pusat ki terus ning bokong niku mboten. Oh, kula kira nek jenenge pusat ki ning bokong. Lah jare bokong ki pusat. Tapi ya ping manut wae kok. Niken Sarintem niki jenenge anak kula niku Niken Sarintem. Kuwi ana tegese. Tegese napa? Niken kuwi apa? Niken kene niki niki tiange. Ken niku lek teko kene mergo digangken. Iya bener. Sari iki Wonosari, Tem itu tempat lahirnya. Iya iso mbabar. Lah nek asmane jenengan Waloyo. Wah iki wayah. Lu ki luar, yo ki bebaya sak wayah-wayah luar seko bebaya sruman srumun slamet. Gini wingi sore ket srempet becak. Ya ketek pen pasalangan. Jegur galengan ke? Heh? Jegur galengan wingi? Ya kae apes kurang. Ya ora. Sing penting rak slamet nggih. Nggih, leres. Nggih. Mbah niki enten sing nyuwun jula-juli lho. Jula-juline wau kula dipesen khusus untuk Karang Taruna. Birema Karang Tarunane. Waduh, ya kono ya nggawa anu. Nggawa padake. Apa Pak kok kowe nyelintut to? Walah. Mau saka ngendi? Iki mbuh nyo wacanen. Iya. Akhire duite engko ndak kecer. Sing apik nyo wacanen gek duite kene, duit iki apik sing nggawa wong wedok kok. Oh iya. Iso ora maca? Eh, ngawur aku ki biyen sekolahku dhuwur rek le. Sebelahnya dur nanti. Nanti. Lah nek ndak ya kesondrol. Iso ora, Pak? Anu tulisannya ngombro-ombro. Ora tulisan ngombro-ombro iki. Lah turut pinggir. Tulisane yo nek wis kertas wis ajek ora bakal tambah, ora bakal kurang. Lah turut pinggir, turut tengah ngono lho. Ayo. Sugeng dalu Mbak Limbuk Bu Cange. Sugeng dalu. Kula Supriyanto saking Jeruk Sari Wonosari. Nyuwun lagu Pepeling. Selendang Biru. Salam kagem Bapak Kepala Desa Ngeposari Semanuh beserta perangkat. Bapak Dukuh Mojo Ngeposari Semanuh. Ibu Partini Taman Kuliner. Pak Wanti angkringan depan RSUD. Matur suwun. Herek-herek-herek Pak Supriyanto. Lu seket ke pirang-pirang pesenane. Eh, ya aja ngono jeneng katresnan iki ya pira-pira. Lah ya aku ra yo ngomong. Aja tok ukur akeh dhuwit. Mboten kula niku rak meng ngomongke to rek ngukur. Ning kata-kata sampean niku padha karo ngukur 50 kok njaluk pirang-pirang kuwi ya padha karo. Lah ya kudune rak meng selawe. Ya kok 50 iki jenenge luweh. Angel niki bojoku angel. Angel ya rasa garap kok. Jenengan kuwi lho sing angel. Lah ya rasa garap. Tiba kok. Wong tuwa ngeyel. Ora ngeyel ya ora dijak kok. Duit aja deleh kene iki kan. Lah duit iki kene apike tak deleh kene. Niken. Ora enek sing ngarubi. Itu uang negara. Terus kamu menghina negara. Kenapa menghina? Ketan kok tok deleh ngandeng pawuan. Ayo deleh. Ngandeng apa? Masa aku ndek pawuan, Pak? Gek pawuanku ngendi? Ya sak karepmu kok ngono. Lah kok aku muni ngandeng juga kan ya saya nemen. Kowe iki lho. Gak aku. Sembrono. Masa dipakai. Karo jare karo anake kok omongane kaya ngono. Weh nek ora dibimbing ngene iki ndak saya saru kok. Dadi lengku ngajari iki men aja nganti lewat cekok kaya ngono kuwi. Iya. Jula Juli. Iya.
nyambut. Ora langsung wae, Mbak. Ora apa-apa, ora langsung. Engko anu caping gunungnya disuwun sing cara Madura iki men. Oh nggih. Aku sik anting iki. Ya, kowe sampeyan sing julajuli siki. Nggih, ngesanipun Bapak Ibu le nanggung Karang Taruna sik mundut julajuli ya julajuli iki kaya dene parikan. Leres. Ya nek sing becik ya dinggo, nek sing ala diguwang. Bener, Pak. Kowe nek ana sing lucu ya do guyu, nek sing ora guyu berarti lara untu. Ya usum adem lho, Pak. Lah iya malah sakit. Kademen ini usum bediding namanya. Bediding usum bediding kalau ketiga ini kan ada usum bediding. Saya ini kedinginan sampai kikilian ya ora ana oleh mana Jakarta kok ngisen-isenke. Kaya sentak wong Jakarta aku ini wis tau padu karo cah nom. Mergane apa? Ana cah nom lumpukno aku lewat ngono dhek ngomong, "Ngapain lu? Aku Senin lagi le, aku yang ngono kok." Kowe meneh piye? Kepiye? Aku lewat tuh aku ngerti bocah anu, "Ngapain lo? Aku Senin lagi le pisan, aku yang ngono kok." Maksud e ki ngapain lo ngono ra ngapain? Krungu ku ngapain ngono kok ya. Lah ya wingi paduke gur gara-gara kuwi to. Ngapain lo ngono ra ngapain lo? Aku lewat ngono kuwi cah nom nang ngerti kowe. Ngapain lo? Aku Senen lagi le, aku yang ngono. Oh, ala de bapak siji wae kowe. Lut bapak ki ya siji apa loro? Lah mbok ne. Nang rebutan. Ayo Pak Jolajoli. Ya. Wuh, nganggo dembaran. Lah jaran kowe arep gak pengin bengi neng, gak bersih kok lek mangan. Gur tekek wis ora. Bener. Meh. Bener. Meh kobong lho iki. Napane? Ora apa-apa. Aku krasa wae nek ya. Meh wae hampir sajane sing gandeng dagelan sing wis pinter tenan. Lah nggoke kata-katake pinter. Ngopo dadak nyanyi dadak benake wiru barang iki ngopo ngono lho. Adem. Lah kok nek adem go cak iki kene iki ngopo? Nek iki radok iki wit pertak wulang kowe cak iki. Ya bape apa? Iki dek sekolah ra diwarai ora diajari kok. Lho malah justru kula ya ora ngerti. Adem kok demek kono iki ngopo? Wong lanang. Pusat kehangatan iki sampe ngerti dhewe kok. Adem. Pusat kehangatan. Nek wong wedok mesti adem. Mergane? Inilah pusat panasnya wong wedok karo wong lanang iki beda-beda. Oh. Nek wong lanang adem. Nek wong wedok adem. Riki niki pusat panas. Mula anak kula nek godhok wedang mung riki niki tumpangi syarat kok. Masa kaya enek papane dhewe kok kene kok ditumpangi syarat. Tumpangi syarat apa kono ana kompore wae. Panas lho. Ale umup panas suwe banget. Ora nganti umup. Kompor dua tungku. Iya. Garang jatah barang iki kur tumpangi kono wis garing dhewe. Sesuk aku naik ngeliwat tak indelne kono kuwi. Oh, yang gunjit. Men nganti blegut. Kepiye kepiye? Gunjit. Gunjit piye? Ya guling no. Wis sidane do guyu e bayangke iki. Carate jengkelang. Wah, ya sih. Agnes ini guyu nenane. Ayo Pak Jolajoli Pak. Iya. Cengker gading dasar isi tegan nadyan tegan saben uwong nguntir. Lencer kuning dasar isi prawan nadyan prawan saben uwong nguntir. Anu ngasir. Kleru kan? Kok nguntir? Ngesir. Aku jadi tersinggung. Wah, oh, berarti tau diuntir. Ngesir, gue mau lo ngesir. Sarono to kan? Iya. Nanti kaya papan ini ciut. Ya aku tuh niku sih serene semaju lo, semaju ben mimikmu itu kelihatan. Sarumen tuh. Kok mimik barangnya? Mimik ini artinya rai lo Pak Rai. Oh, nek ngono ngemik anak ini, nela ngemot rai ku, ngono apa ya? Ojo banget banget mimik ki mimik muka maksudnya. Nek ngerti ku mimik ki ya kae ora muka.
Gak aku. Ngertimu, ngertimu mimik isih ditumpangi ceret kae. Gak aku. Wegah ya ora bayar oleh mu aneh kok. Iya, Ding, lali aku. Oh, ngene iki bayaran e padake. Ngapa tak guyang-guyung. Ayo, Pak, ayo, Pak. Ayo. Sak ning Surabaya yang ngisini-sini. Kepiye kok anakmu ngisini-sini kepiye? Lah kaya kelingan mboten sampean nginep ning hotel naik teh celup lah kok dujari lah rasa diombe. Wah, iso. Lah jenengan ya ra ngomongi kaya teh celup kae iki pikirku yo gek diudari kertase kae kok dadi. Mulane sampean nek ngejak putrane niku sesuk diajari sih nek ngado. Hotel berbintang e isin kula. Ngiris iwak yang gredres plotak mencelat riko. Cukup menang plotak niku. Ora tau ngajari aku. Apel iso nek bungkuse keranjang ya tak emplok bareng. Lah iki apa iki kok? Ora apa-apa nek mangan sak buntel iki malah rapi ya. Ya, mangan sak buntele kok rapi kepiye? Eh, ya yo, malah tekan ngen dindi. Ngono kuwi. Wah, iki do ganggu konsentrasi kuwi. Ah, soalnya dhewe do penambung wis do paham, karepmu wis paham. Aja terlalu pinter to. Cerdas-cerdas sih sengit aku. Oh iya gue ini cerdas kabeh. Eh Mas Kiswat wonten mriki. Kula mboten ngerti nek nyuwun pamuntun nggih. Lahir batin Mas nggih nggih. Wis ora bodho kok lahir batin. Sok. Nyicil saiki bodhone wis sik taun mbo. Eh bang wis iso nyicil kok bodho ki ya iso. Ya ayo Pak. Ngono kuwi lak mengko yo nane. Dadak dilapi. Ngono barang ki ngopo ngono lho jan. Kowe kok cerigis banget to, Ken? Lah kok ki tes ngono lho. Ngono barang ki ngopo? Lah wong arep madang kowe ngelapi piring iki arep ngomong ngelapi lambe-lambene dhewe kok. Nek lambemu piye tak lap opo piye? Tak golek tisu dhewe. Ngomong kok kowe ngawen, anu ngawur. Kene kaya didilat jaran. Ampun muni jaran lho. Ngopo? Jaran ki besus ning ora sopan. Lah kok ora sopan? Kok iso? Lho, nganggo sepatu. Heeh. Uh-huh. Nganggo kacamata. Terus? Nganggo sabuk. Heeh. Uh-huh. Ning ora katrokan. Oh iya ya, Pak. Sopo sing arep jahit katrok jaran? Yo, welengku yo siji, Pak. Aja tiru-tiru jaran. Lah ngopo? Oh, ya, jenengan nganggo kacamata jaketan nganggo ngono kek. Ora kuwi mau. Ayo sarungan. Oh. Cita ora gelem kalah. Kalau ora ngalah, kalah wis njaluk balan aku biyen iki. Neno-neno. Mangga. Ke Jogja kok beli tahu Karang Taruna semakin maju. Amin. Bire Mas semakin maju. Namine Rasul mula akeh warga sing padha kumpul ayo ndedonga supaya kabul dosa kene dadi dusun sing pinunjul nyuwun ngarsane Gusti muga-muga selamat basuki. Amin. Lancar golek sandang lan rejeki pinaringa dening Gusti. Oi, ayo padha suka-suka, padha suka-suka aja nganti padha lena. Nyuwun marang Kang Kuwasa mugi kabeh kalis rubeda lan sambe. Karo pangeran, ireng karo pangeran. Eling ana nyawa iki
mong jaduan. Iya ya Pak. Bondo dunyo yakin dulur iku mong titipan. Terus derajat pangkat panguwasa iku mong sampir. Dadi wong urip aja pelit lan kikin ngelingono ana donya paribasan mampir. Sone wis mati mobil anyar ra iso mikir. Terus wong nang kono ora ana tempat parkir. Kuwi iki kanggo karang taruna. Kepiye iki mesti pamodilan pamuda. Iya karang taruna setiap saat memang harus siaga. Ini dusun kelurahan lah harus dijaga. Tak dongake karang tarunane maju. Kabeh mau kudu sarate kudu bersatu. Ya bersatu. Gotong royong ora kena karo padha nesu. Ayan kepengen desane enggal cepet maju. Bener. Iki jenenge niken. Iya iya iya. Rumah niti anak gampang tiken. Iya iya bener. Mesti disek ratau kesel ratau laran. Iya. Lambi nenek kokoyo sambal lile. Iki ngono rak wayang. Kalebu ngore-ore kabudaya budaya Jawi ya iso diindakke bengi apa awan wayangan dinggo pepeleng uga hiburan. Oi. Iki kabeh lak pradonga pradonga sopan santun mesti dijaga. Ya ya letak kok kinelar maneka bangsa budaya Jawa. Pinter tenan terangane bapak aku iki jare. Lalu ya iki dijaluki iki julajuli cara apa wae mesti iso. Gumun kula yoan, Pak. Ya ora kabeh ora mesti iso sampean ampun ngoten niku. Kabeh iki ping donga supaya apa sing tak atur iki dadi donga kanggone desa ta dusun wonten ing mriki. Amin. Sansaya maju, sansaya berkembang. Amin. Kalis ing sami kala sping rubidot sinangkung dening Gusti Akarya Loka jumbuh ingkang kinayuh sembodo ingkang den sedaya rayu kang kaestu basuki kang kaestu kecandhak apa sing diuyak. Amin. Nah, donga cepet banget ta ya mantan bakul obat kok. Apa ya toh Pak? Walah. Aku kula ketemu Mbah Waluyo niku jane ora neng panggung. Terus teng pundi? Teng Parangkusumo rika. Eh. Dodol obat nganggo sungu-sungu niku lho. Empet yang sawang-sawang tak mati iki. Bareng ketemu teng panggung iki kok kaya sing dodol obat kae to. Engko sikil bosok iso dadi tugel lang sak piturute. Iya. Mang takoni. Piye Pak, kok tenan kok piye? Zaman semono kok. Ya zaman semono ki aku neng Parangkusumo nek malam Jumat aku nadol obat. Terus? Lah iki yo malam Jumat anggere malam Jumat ki neng Parangkusumo. Iki lambo, iki yo rono kuwi. Kok lambo piye aku yo tirakat kok lambo. Lah kula yo aku bakul dhewe sampean tirakat endi aku yo ora ado. Lah dicetakke nek tirakat ngono aja mulu ya lambo ki pikirane penonton ki warna-warna. Lah sampean ngaku dhewe rasah aku sing anu kok dadi ngopo. Laku dodol obat nek kono kono mayang-mayang ya sapa aku ngerti ya. Terus aku dodol obat nggur karpet. Terus watu tak deke nang tengah trok. Obatku tak tokke nang sing bungkuse gedhe nang bungkuse cilik. Aku mulai tawa nganggo speaker toa. Kepiye Pak? Monggo-monggo bapak ibu gedhe cilik tuwa nom lanang wadon sugih miskin ala becik monggo dong lumpuk kene. Nek sampean kepengin awake sehat, monggo. Sebab apa nek awak sehat iki modal utama. Nek awake sehat mangan godhong telo rasane kaya empal ning nek awake ora sehat mangan empal kaya ngemah-ngemah gombal. Aku ya ngono. Pinter tenan. Monggo sing boyoke pegel weteng blabat ketok iko pan iki belen ngadeg brepet kok nang kenangan lungguh sesuk metu sak kenteng demok kiyur-kiyur balake batuk rawan kemlodrak aku ngono. Sampun ngombe obat kula niku ora tuwing 5 menit cahyane abang kringete goblos sing mone jeroke ambruk langsung iso ngangkat sepur kluthuk.
Monggo, kula aturi ngemuti Pak Rogo kudu diragati sebab sing diraga isa bendina nek ora diragati dadi ragangan. Aku ngono kuwi. Kula ya sempat percaya mbiyen. Jenengane kok omong wulu niki obat botole semanten iki. Terus ana obate kaya nul sewu kaya intil wedhus niku. Ireng-ireng nika. Wo ning digdaya kasiate. Obat apa? Ning swara iso apik. Ora tau serak, ora tau apa-apa. Sing tuku pertama iki biyen. Jenengan niku nggih tumbas. Tak tuku ayo oleh tawa meyakinkan kok. Monggo sing tak gawe iki ya ming trintil wedhus iki tak buntel tebong. Ya kana niki pinten Pak? 15.000 Pak. Nek 7.000 sampean ampun kenyang, kepengin sehat pokoke. Oh nggih. Tuku 8. Aku batin. Mau kandang isih akeh esuk. Nek aku ya sembrono lho jenengan ki. Nek nyatane suarane ora tos. Gara-gara paling ya wis dibuang obate jenengan kok. Gara-gara obat kuwi nek ora anu wis. Mbah. Nun. Iki mono Rasul sekawan dusun. Bisa. Patang dusun ki gawe nang anu ukara. Ayo Pak, oke Pak. Ayo Pak. Mulai gawe ukara saya. Patang dusun. Ya, empat dusun, catur dusun. Sampe ngomong terus aku kok tak ngarang. Ya. Ayo sampean ngomong aku kan. Catur dusun iki kedadean saka patang dusun. Dodo urunan do nimbali kabeh tontonan. Ngene iki agi mikir ngene. Ayo nganggo dledek barang oleh mangkemu. Ayo coba, ya. Iki ngono rasul sekawan dusun. Terus yeah. Iku kedadean mergo kabeh rukun. Iya iya iya. Lano sing bringas kabeh mesti sopan santun. Bener. Sing uwes ya uwes utawa nggih sampun. Iya. Jos luar biasa. Aku iso lho. Lah latihan kok. Iya. Sing latihan kan. Nek ya nganu apa kedadean dusun iki nek ora guyub rukun ra bakal. Angel. Kudu ana panitiane, mula panitia iku kudu diaturke liwat julajuli. Panitia. Matur nuwun kagem panitia. Ayo bapakku sing bagus dhewe. Batrukmu kuwi. Ya ora nesu wong iki mung disuwuni ro panitia. Lah iya. Abot meneh sing dadi panitia. Iya. Ngalah angel tenan iki. Ayo. Oh iya sih, nganggu angel barang ya. Oh iya biasa ngono. Memang berat yang jadi panitia. Memang harus semua sederhana. Apa adanya harus belaka suta. Apik ra apa kecekel. Belaka suta. Belaka suta belaka. Belaka suta. Sekarang itu zamannya transparan, ya, iya. Terbuka. Apalagi kalau masalah dana. Iya, harus patang, transparan. Patang dusun dikelompokke danane transparan. Transparan. Belaka suta kok dadi belaka suta. Bahasanya itu loh. Kahanan kok ngene iki ora bakal iso rancak nek tanpa ana seksi konsumsi. Iya, Pak. Oh, lho telek. Loh, piye to iki panunan panitia kok? Konsumsi lho jenengan agi jruk pisanan we langsung kon dahar to jenengan. Kuwi jenenge iki dari seksi konsumsi. Wah, cilaka aku mangan pisanan we. Nyokot gong. Kok nyokot gong? Lah gong iki sing digawe terane ora mung mesi karo kuningan. Ya perunggu mesi kuningan. Weh, no jae we kena nggo gong lho. Kok iso? Lah aku mau kok iwu iki sing nggo gedhe tak nggo gong, blane keras ngene iki jae kok. Oh iya. Berarti jahe iki kena nggo gong terane aku ya ngono. Ayo konsumsi. Paling abot sing dadi tukang konsumsi. Iya, Pak. Bumbune ana tumbar ana terasi. Iya, Pak. Sing godhog nganggo wajan apa manci. Nek wis mateng kabeh kemi dienggo ngingoni. Lho ning sak ora-orane wis njunjung konsumsi. Njunjung panci barang semua berpartisipasi dalam terjadinya rasulan catur manungsa. Nggih. Lah ning kaya ngene iki nek ora ana keamanan ora bakal tentrem. Wah, ora ana ya wis. Kudu ana kok ya. Linmas kuwi. Linmas saka awal lho. Saka patang bengi lho wisane nyambut gawe. Wah, mriki kan saka keamanan. Ora ngira nek remeni lelakon kok ngene iki, Mas. Ngerti ora mangkat. Wong wis ditampu tampa dite kok ora mangkat. Nek goleki nang omah. Ayo keamanan, konsumsi anu jenenge Linmas. Hansip ya kena.
Hansip penolin mas. Aja ewoke keamanan pol Hansip penolin mas. Ya sak mengone lambemu apa? Loh. Iki padha wae ya, Pak. Padha kok piye oleh kethok beda-beda kok padha. Sing gak tak apane. Kukune. Pancen abot yang jadi Hansip. Hansip. Semua harus positif. Tip. Juga cerdas harus kreatif. Iya, Pak. Tidak boleh apa itu namanya ngintip. Nah, ini Hansip. Jadi semua harus jelas. Tidak boleh ngintip-ngintip. Waton ketemu kari dhewe. Wes saiki kowe Hansip ayo. Nyo seket nek iso. Hansip ayo cepet. Angel. Hansip angel padake yo. Angel ngatur ukara ngoten niku rasa bener. Kula niku sing ngedhep gamelan bendina ora iso kaya Mbah Walu. Angel padake mulane nek bayar dagelan yo aja awel. Ule dagelan ki belak lho anu mbok cange. Nggih. Lah nang kene muni tempe kono nang posari apa nang ndi muni tempe penontone muni wis tau. Oh ya berat Pak. Iya berat. Jadi yo iki kerjane keamanan yo iso mengamankan kaya ngene iki. Ning piyayi sing nunggang motor kendaraan ki nek ora ana parkir yo kisro. Mula ayo parkir diangkat. Ning nek sakniki parkir mboten kisro wonten sing ngatur dhewe dhewe. Ayo ayo diangkat ditembangke kok. Alah sedaya kon ngangkat. Parkir Pak, parkir. Pancen berat yang jadi tukang parkir. Parkir ya. Mulai sekarang wiwit mondar mandir. Iya. Motor sing neng tengah digeret pinggir. Sing duwe rasa perlu was lan kuatir. Mesti aman neng kono parkire. Iyalah. Kok yo pinter men to Pak? Wah, jowo ngakuwi sok gumun karo awakku dhewe kok kowe. Opo-opo iso lho. Wah, gur nyarutang sing angel ki aku. Matur suwun nggih. Mbah menika ugi dipun live streaming okay. Secara langsung. Heeh. Menika kalih live streaming, streaming PBKS Live kaing streaming Dalang Sena. Oh, masing-masing streaming 8000 penonton di jumlah total 16000 penonton luar seluruh dunia. Biasa. Ini pemerhati budaya khususnya wayang ini sansaya ngrembaka. Amin. Iki yo ngangkat jenengan bareng. Lah nggih. Nyatane iki mau ana Mas Tomo saka New York. Ngerti New York. Ngertos. New York luar negeri, luar negeri. Oh. New York kok luar negeri? Lah pundi? Lah pundi? Sak kidul patuk. Lah kok ini? Kuwi nek ana kene New York ning gur cedhak mentral kono. Ngerti kuwi? Oh kayak peyuyan ya. New York. Kuwi piyuyan ya adoh no. Amerika. Iki salam kagem Mbak Niken kalih Mbah Waluyo saking Pak Tomo sing ngdateng mriko. Iya. Awake dhewe tekan New York Amerika. Walah. Halo Pak Tomo. Amerika. How are you? How are you? Fine, thank you and how are you? Yes. How do you do? Good. Siapa ini dengan bahasa Inggris? Yeah. I am senyum yang pengen my father motor lalang and my father bakar walang. Apa kui? I am senyum yang pengen my father bakar walang. Masa bahasa Inggris my father bakar walang? Lah nek walang bahasa Inggrisnya apa? Walang itu ayo. Is. Kena orang ngerti. Ngerti orang kui? Orang. Kakek. Kok kakek ibu ya? Walang kakek, ini sekolah Inggris. Ubelalang kakek ya? Bahasa Inggrisnya kakek. Iya, mulo. Walah, mendoti apa sih kakek yang bayar larang. Mulane lagu-lagu Indonesia atau Jawa ini kadang-kadang so angel diapal kayak karo bangsane dhewe mergo judule gedawan. Kok gedawan? Lah ono sing judule nek wong barat ini gak judul gampang diingat masalahnya cendak mingan apa kuwi kaya I love you you and me pamane ngono sekarang Indonesia pulang dan rindu kembali pergi kembali pulang kedawan dan terus apike disingkat we mudik ngono ra wis terus sakit hati dan sakit gigi disingkat we ra apa-apa kepiye kuwi singkatane krowok ngono wis wis. Ada pancen lagu. Ora ape masa gek ujug-ujug krowok. Lah ya kuwi lagu sing pulang waduh enggak pulang rindu disingkat
mudik. Nika gewonten awala. Yo, salam PBKS Nusantara mewakili PBKS Magelang Raya. Derek nyengkuyung pagelaran Ringgit Pacucal wonten Semanu. Salam sejahtera guyub rukun. Yo. Matur suwun terbentuknya PBKS Magelang Raya. Yo. Ampun supe nyuwun sambel kemangi Pomina Magelang paguyuban PBKS Panjul Bolo Sewu Magelang Raya nggih matur nuwun. Katur wonten sanipun bucangek sarombongan lan nyuwun gending caping gunung. Nggih. Gending menika kagem sedaya warga ingkang nyambut damel ing kalenggan menika lan mugia kenging kangge jampi saya ketua saking panitia pelaksana bersih dusun Catur Manunggal Bapak Wasito. Yo matur suwun. Ayo sing, ayo jumeneng no. Mbak Anting. Ya. Tepungan karo Mbak Waluyo. Nggih. Nggih lagu napa? Biasa nek tepungan. Nganggo lagu lagune apa? Improv. Improv piye? Pelok barang. Hah? Pelok barang. Pelok barang. Ya kaya ngapa? Elok tepungane nganggo lagu. Lho, ayo dhek pinter jula-juli dhek nepunge nganggo gol-gol ono sing arep. Sidaya ketenangan, Bu. Diriwangi melipir kolo-kolo. Bablas. Mbah dile ana kae Mbah ngopo kae? Mbok yo aja jahat-jahat. Jahat piye? Kae iki meng arep becike rasa. Kok becike rasa? Becike rasa. Lah mur rasane mondol-mondol nek saka kono ora kepenak pisan. Enggak, Mbak Ating. Tak kira nopo. Kok nganggo ngono wae. Iya. Nuwun para sedherek-sedherek sedaya. Apik. Sing dalem. Ora kumate don to. Mboten. Kuwi pas muni ngono ki sedo ngono gejeglong. Ya, ngono kan ngono. Dalem. Nderek tepang nami kula. Anteng lambang sih saking Banyuwangi asli. Apik tenan ya Pak. Semoga sesarengan hatur panuwun lan panyuwun Gusti Maha Suci lumantar keberkahan niki. Sampun. Ya, tak kaya 100. 200 lu. Parat nang gading mau pakai 200 sok. Sing muni ngono sapa? Kok dintet 100 gurine? Parat nang sapa? Gading. Kok ngerti isine? Lah aku lho ndelok sik kene. Mula celeng iki. Ning dipameri para mamiyarsa. Keneng 200 aku, Mbah. Ming ngenalke entuk 200. Piye, ayo kowe nek ngenalke malah kowe piyai sepuh to, selawe. Yo. Eh, ngenalke ngono ki meneh entuk 200. Ora ngenalke ra apa-apa. Yo angel yo Pak. Angel. Kene aku yo rekoso. Kula niken serintem. Apik le, apik le. Terus yo. Saking kulon kono. Netian leresipun Kecamatan Semanu. Ora go geblegong. Karo geblegong. Ora go geblegong. Ya. Apik tenan. Caping Gunung Madura. Ya, wis digawa. Wah, dikateke kae men iso cara Madura kowe caping Gunung. Madura sing anu ya. Tak iya. Tak iya arek-arek. Aduh remek. Aduh remek, iya. Ya. Sa
nang. Ya, aja tok mati ukarane, Mbah. Beda. Ini entek meneng. Ketangkap basah. Kuwi sing cara saiki jenenge terciduk. Meneng kowe, Mbak. Wis ngono digarap ngono. Cetok nguyuh kok dadak dieng. Lah kok tak nganggo mic to, Pak? Ler. Rojol. Yeah. Terus mon mamacha kon karo jenor kuning basa Madura. Bisa Madura nek janur ki jenur. Oh jenur. Nek karuk ya keruk. Nggih. Kon keruk jenur kuning. Oh ya beda. Wong aku nang kono sempat kaget kok. Oh anakku wetenge lara mangane radiator. Kok mangane radiator kok dimplok aku. Oh radiator. Oh ki nek kono dadi oh radiator. Dadi radiator mati. Muni durung ya dorong. Durung. Mula blonjon neng supermarket ya ora mlebu-mlebu. Mergane. Lah tulisane nggon lawang ke dorong buka, dorong. Ya mene kok dorong buka? Jare ngono ora mlebu-mlebu. Maksudnya pintune ana sing dorong ana sing buka ngono kae lho. Iya. Iya, Teng. Kembang. Iya, loske suarane no. Nganggo kandel alus kaya nulis kae lho. Ya kaya lambemu kandel alus. Iki kandel kabeh, Pak Dek. Pisan meneh. Moh. Muni lambemu pisan meneh. Lambemu. Pisan meneh lambemu. Ah, marem aku. Kudune ora trima. Eh, ora trima kepiye wong wis dikirimi kok ora trima. Masa malah men. Ya. Ku ngombe lho apa kalah karo kluwong. Lah ngopo kok kluwong? Lah kluwong wis cok ngombe kok wong ora. Jare kon gatekke ning kene kok tekan ngendi-endi iki digatekke lho, Pak. Kaya kowe gawe kowe ilingen nang aku. Gawe kowe nang nggon aku kita ileng nang nggonmu. Ya. Wegane wis diiling sekong ning jenengan. Iling-ilingan. Pasirana. Pasirana bareng se bar se ya pasirana iki cara kene pacitan. Pasirana. Dadi kono iki pasir pacitan. kuwi bahasa. Pasirana. Jenengane kok ya dirungokke to, dirungokke pasirana iki basa. Maksude pacitan iki tegese pasirana. Lah ora kok ndur sedhiyan disuguh pasir iku ora. Lah sing ngomong ngono ya sapa lho? Lah iki mau sampeyan sing ngomong kok. Ya ora, aku ngomong pacitan ki pasir anak bahasane Madura. Dadi nek ngono ki pasir pacitan. Ya ngono ra pacitane pasir. Baru. Njur kan anggape cangkeme dicor ngono kuwi. Mbok liyane cangkem ora iso ta. Lah sing menarik aja cangkem mbok cange. Apa? Congor. Yo. Iya, Nak. Panas
hujan. Hei, Pak, Pak. Udah tak mikir. Sapa? Kok jenengan ngawur kono nyanyi mlek. Aja ngerokok lho. Lah ngapa e? Ya men ora rokokku dhewe kok kowe iki ngapa to? Ngerokok ki marai watu. Wah, gene wedhus ki ora ngerokok watuke kekel. Pak, Pak. Eh, tak weruk wedhus le watuk ki piye? Lah sampean iso nirokke apa? Lah kuwi takon sampean kok. Aku ora tau krungu wedhus watuk mlane. Mulane ngerokok wedhus kena ngerokok watuk. Dipengen ngerokok ki. Ngerokoke lho ning bungkuse ki lho ana tulisane merokok membunuhmu. Nggon bungkuse to? Iya. Sing tak rokok ki isine kok bingung to. Aja ngeyel aja. Tur aku ngerokok ki ora tau tak entekke. Lah mergane? Ya ngobong lambe. Ngerokok marai mati lho. Eh nggowo rek kok bingung. Angel banget diomongi. Gampangnya rasa digarap nah angel kok. Ayo nok, wis rasa digagas kene nok. Panas hujan lingali sayang. Iki lho. Apa iki lho nadane? Ono muni pas muni aling-aling bokongmu tok obahke nang ngarep irungku. Aling-aling. Untuk kaya si api-api omong. Seksi lho, anakmu ki seksi toh lho. Seksi kebudayaan. Seksi sekali. Kok seksi kebudayaan. Iya. Sampai yo kanca-kanca ya misowa nyampe kuno nek iki senggane cara Jawa senggane cara Jogja iki ha iya ning ya nganggo sayang nek piyoga iki kon muni sayang ki srawangun iya ana sing dicengkok bareng sayang. Kudune nek Madura cengkane ra ngono. Tapi, Pak. Ora misuwar. Tapi, mi ora sayang. Kok tetane nawani mimi? Lho kan ngelak. Kan lagi nggo ngliwet. Kan iso didukke sih. Lho jangan ngono tak indeli tenan lho, kok tak indeli tenan lho. Weh lah mbok nyong. Weh. Gak ra sidop. Ayo nak. Apa ta sik didukne? Bahas nindel. Eh aja tok ajari iki cah radong tenan. Aja nduk, aja ngrungokke wong petok-petok kuwi. Yo. Mekke binek ka. Ben lakek. Iya. Kuwi rasah dijelaske kok seneng men sampean iki. Lakek iki apa to, Pak Dhe? Aku ora ngerti. Wong kok sing ngerti. Ya mesti ngerti wis sepon to. Ngerti, lakek iki sego putih. Lakek iki lakek nenek. Lah iya nek mangane ya sego putih padha wae. Inumane damandana. Yo. Kowe ngopo iki? Leren benginyeh ta ngandani kok. Hinu menason berse. Ger-ger. Elok jan luar biasa, Mbak. Oh, ora sing ngarep apa iki keri dhewe malah dro kaya lele ketinggil. Kok lele ketinggil piye? Opo lah ya srikutane ya. Wo. Piyo. Apane? Tangane iki dok. Senengane kok dok tok alihke lho.
Nggih. Iki mau Mbak Anting lambang sih. Nggih, saka Banyuwangi. Asli Banyuwangi, mrono suarane madurane ya plek. Pokoke Piyai Madura, pokoke arang bocah ijik cilik ya. Nggih. Dandan barang ya urung wangun. Nggih, nggih, tegese urung mudur. Urung apa, Mbak? Udur. Udur iki nek cara ngenaku padu. Lah urung udur iki urung mijiran, cara kene dadi kaya cah cilik ngono lho. Mijiran iki nek ngenaku plengkung. Nek ngenaku bakul bakso mijiran isine. Ya sampean kok aneh-aneh. Ha kae sing kulon anu alun-alun wetan alun-alun lor kae ra jenenge plengkung mijilan. Kae mijilan, ngene mijiran kok ora mijikan. Oh, tak krungu ku mijilan kok. Kowe krungune dhewe-dhewe. Ya. Iki mau pancen Mbak sapa Mbak Anting aturake Caping Gunung. Ya, cara Madura sing diaturake. Heeh. Saniki ayo Mbak Ika. Ya, Mbak Ika. Ya, Nduk, sayu kene ngadeg. Nah iki main cedak kene iki rada adoh. Tanjung Sari. Tanjung Sari jenenge desa Nanggung. Nanggung iki ngendi? Mentrel. Oh, nek cilik ora nganggo wong gur gedang. Nek gedhe apa? Nek gedhe jero mentrel. Kur ngajak saru meneh kok Mbah Baloyo. Ana gedhe mentel karo mentel kok saru iki sarune nggo endi? Kok iso desa Nanggung lho. Lah iya nek mentel ora nanggung nek arep nang tepus ya nang tengah nek Wonosari tengah kan Nanggung. Ora ngono maksude. Ya karemu nek maksud dhewe kowe nek aku ora kok. Mangsaku kok ngajak saru wae. Yeah. Ayo. Ngatur ke apa Mbak Ika menika pamundutan kathah. Oke, mau ana iki sing endi mau sing wis mlebu rene iki mau apa mau? Ana PPL anu pepeling iki pepeling. Iya, pepeling. Sanese napa? Ya pepeling iki kanggo pemut, muga-muga tansah caket mring Gusti Ing Maha Agung, mugi tansah pinaringan barokah. Heeh. Ya pepeling. Ora apa-apa pepeling sik kuwi. Pepeling sik bar kuwi terus engko liyane. Ora apa-apa, engko pepindho kowe ora apa-apa. Kok dipindho ki mek acak. Adake wong lara. Wah, ya ora. Ya. Pepeling niku? Heeh, bawa nduk. Nene semen iki nene waduh nanti koyo iso-iso mono lho jenengan ki ngajari aku kita nek cara parine iki nek wong isi ki ndungkluk ra gelem dengar jenenge pari gabung aku ra gelem mumuk tenan iso niki lha ora jenenge ilmu kira yo guru ra iso ayo coba anu apa bawane pepeling iki piye pertamane kok nyoba to aku heeh aku wis tau nyoba gegedan kangelan nyekel lho kui klambi klambi lah apa tak mau pepeling bawa-bawa tatapane Islam iso tenane nyoba gegeden ra nek disekengke kowe iki gegeden ya nekat kok apa nekat kok Pak piye rasane piye rasane golek masalah iki ya ora golek masalah nyatane tau tuku kaos karo aku tau nek gegeden Mbah wis men ngono kuwi Wong aku aja meneh wong tuku kaos. Aku ki layat kowe kewirangan. Lah kok iso kewirangan? Ku layat ning Semarang ngene kancaku kono. Kepiye, Pak? Tak tresnani ora ana. Aku teko ono peti mujur ngalor kru kepitah. Lah kancaku nangis kekel dijawi wong saka mburi aku. Kepiye? Mas jenazah e tesisen rumah sakit niku peti kotor. Berarti jenengan ki gur nangis iki kayu. Aku ya saking isin bacot nangis melayu nang rumah sakit karo nangis aku. Wah, ana tekan rumah sakit ku jenazah pun beto wangsul. Aku nangis. Tekan gone sing mati ki pun dikubur. Wah, aku terus dadi meng barang nangis aku wis sedina. Ora ning gunane entukmu nangis. Ana saking terus nangis karo kancane. Ora. Urung rampung lho. Wah, arep urung rampung kowe tak tutup. Wong karepe kae kok ora nusul, ngono kok aku ngerti wae aku. Ayo apal tek-tek aneh kae aku. Ya. Eneng panyuwunan meneh. Ayo genti Mbak Tatin. Yeah. Oh iya. Mbak Tatin, Nduk, ngene. Karo Simbah. Karo Ayo Simbah kok karo sapa? Mbak Yumu niken kon ngadeg nang ngene, Nduk, dikancani. Nah. Mbak. Mbak Niken. Nggih, piye, Pak? Kuwi leng ngulup ngelapi lipen iki nganti tekan pipi dadi kaya bar ngemah-ngemah kutruk. Kene iki. Tak
kan benake iki benake karo buka channele live streaming kan perlu disapa, ternyata kita di Makassar, Jawa, pokoke ngendi papan kuwi ana tak bukake. Terus salam kalih Mbah Walu ya. Ora ana no, salame guru jenengan tok. Nek Mbah Walu ya jarene memeng ngono. Aku iya, salam kuwi sing salam sayang ya ora seneng. Salam rindu ya ora seneng. Kok ora seneng? Ditresnani dirinduni karo wong kok ora seneng apa? Sing tak senengi mung salam taklim. Lah kok iso? Kok taklim? Iso taklim. Lho, salam sing paling lengket ki salam taklim. Lah liyane do ora dilim, lho kuwi dilim dhewe lho salam taklim. Salam taklim ki ora teges kek dilim. Salame dilim iki dilim nang endi ora? Taklim kuwi saking rumakete nggone pas seduluran. Ngaturke lagu napa niki anu? Niki wonten pamundutan sambel kemangi saking PWKS Nusantara. Iya, saka Magelang. Iya. Magelang Raya. Iya. Nikene khusus joget sambel kemangi iso meker-meker. Meker-meker iya, Pak. Wis pokoke ra karuan polahe wis. Nang omah latihan wis mecahke kendhil, mecahke barang-barang saking polahe. Wis nglatih yo jenengan. Lah iya aku ora mecahke. Basane kok meker to, Mbah? Heeh. Ya basa iki dewe-dewe nduk karang kene iki basane neka-neka. Nggih, meker. Meker iki nyus, meker iki nyekeker-nyekeker, meker. Nek cara nggonamu apa jenenge? Gedabikan ngono. Nah, iya. Pito-pito basane. Meker kaya pitik ya. Heeh. Kayak nyeker no, nyeker. Pitik semono kuwi ndak telek. Ya teleke kaya iki lho, wis ijo. Endi? Oh ya ora apa bar mangan gudrangan kok piye kok ijo. Niki langsung nopo pripun, Pak? Ya dibawani men rada seger. Ya suasanane, heeh. Testing, jangan kates, paling penting. Gur panganane wae. Lah piye to, Mbah? Swara iki iso landrung alus ngene iki, swaramu kresek-kresek kemayune pol. Niken kuwi lho tak mongi. Lah kon kepiye jare aku gur paitan kon modal kemayu. Nah, nek suarane elek iki butuhe modale kemayu. Nek suarane apik rasa kemayu wis ora apa-apa. Lah mulane men suarane apik kemayu ora apa-apa. Lah nek niki modale apa? Aku modal dengkul, pengen dengkul. Yo aja sok mangan sing bit. Ora nek aja sing mangan apa? Mambu-mambu lenga kuwi marai serak. Oh, kaya oh. Tahu bruntak ngono apa? Ora ya oncor, kompor ngono. Yo mosok anak. Ya gorengan ngono lho, Ken. Iya iya. Wong nek wong tua ngomong ki men kowe iki laris, men ora puret. Apa nek? Ora puret ti mena. Kok puret bareng? Puret ki nek nang aku nganu e. Wah, aja ngurus gonamu, gonaku wae. Bahasane lho kok purut iki tegese wah piye ya sudo sudo oh, susut ha susut susut padha karo purut iki susut purut iki susut ora bacot laris terus purut ngono iki sing aja tak gunake sesuk tin kowe terus malah terus ning omahmu nilu kok purut ngono ngono aku purut tembah ngono piye. Wah, wis nek kono iku. Awakku susut ngono lho. Nah, awakku purut ngono. Iya. Ya beda. Waduh, angel niku. Lah piye to? Wis ora piye kok. Ya wong takon yo aja tok salahke. Lah ngene nggunake ngrekose. Mau tembung meker-meker. Meker-meker. Saiki purut. Purut ki sudo. Nek awakku rada cilik no? Ya awakmu rada purut nek cara kene ngono kuwi. Oh, berarti purut. Nek jenengan purut to ora, Mbah? Ora. Nek gune Pak Wangsulana kok iki. Medongne iki kudune Wangsuli. Ora puret no. Kuwi iki rasa dikapak-kapakke bendinane ya puret. Ora puret ning mengkeret. Kuwi ya kuwi beda artine. Kok beda?
ora usah digenake kowe ketoke beda bahasane kok nek aku genake kae sing nyambung. Memang kerta aku ngerti nek purut kira. Gini malah ngerti sing luwih gawat ketimbangane anu. Lho kok gawat to? Lah liwat sorsan. Wis angel nek ngomong karo bapakke angel. Stokno wae. Stokno wae anggere mangan tanduran. Kae yo. Nyeram bayi Noswan Toro Wah sindenku sore mau dan bungai mbak. Nah napa? Entek walang pirang-pirang lodong wong semene iki. Doyan walang to Dur. Weh. Dibule enak to Mbah Walang. Lah Gunung Kidul ki geger meto apa to sing ora enak. Apa? Laliane Malang apa toh? Ana putul. Putul iki apa? Ungkrung Lerjati. Jangkrik. Olan-olan jangkrik Walang. Gunung Kidul iki mulane gegremet iki nek dilairke nang Gunung Kidul ku wis ndredeg dhisik. Lah ngopo? Lah kok ndredeg? Wah, genah nek jatuh di penggorengan wis ora. Iya, iya. Tur Gunung Kidul iki wong kaya aku barang iki, wo nek mangan tedas apa wae lah beton wis dipangan lho wong kene iki. Beton mesti kae, Pak. Beton gori kuwi lho. Tak kira beton. Ya nyatane ya enak yo entuk pirang-pirang rodong. Ya nggih. Story panitia Walang lho, wis. Sego iki ra digagas Walang kabeh kremus-kremus kremus. Aku arep wong desa wong Gunung Kidul iki aku nek weruh warang goreng sepiro mbok ngelengok. Lah apa, Mbah? Ya kemecer. Nek jenenge hi iki ya jijik kok hi kok kemecer lho. Wah, lah hi werna roro padha karo aduh kan sing lara ana sing kepenak, Kondro. Apa iso? Contone piye contone? Sangsung kesadung aduh lara asem. Ah wis sing lara nek sing kepenak. Aduh penake nek wong numpak bandulan diyun sut. Aduh penake. Aduh. Oh iya iya. Kuwi karo aduh kagete beda ya. Beda nek aduh kaget pripun? Aduh. Nek aduh sing penak piye? Mbah. Ya berarti ratu penak iki. Aku ora tau diyun kok. Apa nek penak meh diyun? Aku aran diyun malah aku sing sok ngeyun. Iya. Ngeyun sapa? Aduh. Mbah liya diyun ya. Wah, Mbak Ayu. Aku tak kerengu aduwe, Mbah. Kalau ya iki piye ngono lho. Aku ki wis ora kuwawa, wis tuwa ki ngerti wong wedok ki mung sak teleraman. Lah kok. Ora wani melulu ngengetke ngono ora wani. Mbok diingetke wong ya nang ngarepe lho. Wah, lah brebes aku anggere ngerti wong wedok. Brebes ki ngopo? Brebes lah iki beda. Ayo kata-katamu ki sing genah kok ya. Brebes ki beleken. Ya sekitar itulah. Brebes ki ngeces. Wis beda meneh no nek ngeces. Ngeces ki metu cangkem nek brebes metu mata, beda-beda. Nek metu ngawak kringeten. Oh, nek metu irung? Pilek. Nek metu. Wis ora metu ngendi-endi wis karemu. Eh aku ora ngomong lho. Wah, aku wis ngerti karemu kok wis. Yo. Yo. Noswan Toro Banyu wae lho. Ya pancen anggapke aku iki. Padahal aku yo melurunan. Melurunan piro? Lali aku saking okehe. Urun donga no. Ayo. Sabar nembangi sabar kok ngono kuwi dadi iso cecet ora usah kemelek-melek. Ayo. Apa kemelek-melek apa meneh? Kesusu wah jan wis ayo. Kok kemelek? Lah nek kuwi karangane dheke kuwi. Diomongi kok ngeyel to melek-melek ora. Kemelek-melek. Melek kok kesusu ki ra yo adoh. Kemelek-melek ya. Wah, oh, karanganmu ki ra ono kata-kata kemelek-melek ora. Eh, lah nek melek niku napa? Melek ya susu. Lah nek kemelek-melek.
kesusu. Kesusu. Ayo padha. Aku iso digawe ukara liyane kementel-mentel. Kok mentel? Kok mentel nek ngono ya, mau. Enggak kakak ra teruske, wah. Nek gede cilik mau, sing nanggung mau lho dadi kementel-mentel. Iya. Belam miangan, belam miangan. Enggak. Aja tak. Kula tak ngeruske laku nggih, Mbak. Nderekaken. Yo. Mengko ndak lakone ora gathuk nok mergo pamunduting para bapak-bapak panitia gandiki Karang Taruna sing brandil besar mula ya lakone kanggo nom-noman sing ana wisanggenine. Oh, monggo. Iya, yo Mak tak nderekake, Mak. Ayo, Ger.